Mumpung lewat garing mentu, ada kesempatan untuk bicara. Gendulat gendulit apa sida apa orang jangono rek orek montore mabur lapie rek orek montore mabur. Jan wiwi dilenggak-lenggok ah kayak ketemu karo ayam. Waluwe yo. Re ore motor re taksi. Piye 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 piye. None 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 none. Ayo kencang ada bersuti. Oha, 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 oha. Asik. Ayo, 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 ayo. Ya. Cihanunya. Kang Gareng nganggo orek-orek. Lagune patok nyong sing kepenak. Lagune kaya padatan. Ning lagu ki suwe ora ditembangna. Ya tungutung ngulik lagu-lagu sing wis kependem. Jar sinden pitu acara sing aku nembang bareng. Kecik-kecik. Okay.